Iki wis sore apa cek awan? Iki isuk sih. Arek muni sore iki urung patut. Urung patut. Arek muni awan iki wis lingsir. Mboten. Nggih, wilujeng siang menjelang sonten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inggih, alhamdulillah siang menika saged sowan wonten dalemipun Pak Jaidi. Pak Jaidi Ibu Sri Tahu. Sri Tahu kondang iki ngono. Kok enek tahune to? Mbah iki dodol tahu apa awake kaya tahu? Iki berarti iyon. Perusahaan tahu ngono ya. Niki sadian tahu napa produksi tahu niki? Oh produksi malah produksi iya. Tahu iki kok mulai gawani tahu genah awake dhewe mestine kudune ngono. Inggih alhamdulillah siang menika ndhawuhaken putranipun ngunduh inggih ngunduh manten nganten nggih tapi di acarane ditemokne nek oh berarti kalau wingi teng mriko sampun teng Bojonegoro sampun terus teng mriki ngunduh oh kadek Mas Didi kok cayane ngantuk ae ya. Oh tiba-tiba ngunduh ya? Ngunduh. Oh iya ternyata kita ngantuk aja, kita kok gak semangat belas tiba-tiba harus diunduh. Engge, mugi-mugi sak sampunipun dipununduh. Dadoso keluarga engkang sakinah mawadah warahmah. Allahumma amin. Allahumma amin. Lan enggal-enggal pikantuk momongan anak. Sing penting niku lho malahe. Iya, penyambung Engge. Sejarah. Inggih, alhamdulillah siang menika makarya kalian prias mijil saking luar kota. Heeh, ke Madiun. Saking Madiun tepatnya di daerah Saradan. Saradan. Mbak Jainul Manohara. Buh, riasane saerah sae tur murah. Tapi tidak murahan. Nah, iya, jenengan persani manten kakung, iya. Bareng dicondro, bareng didandani nek dicondro coro cara mobil no mobil. Apa mobil? Fortuner. Kok iso Fortuner? Oh, ketoke gagah. Gagah pitekso. Nek manten putri cara mobil no mobil Mobilio. Mobilio Honda Mobilio kok iso? Ketok naik ketok sejajar gres lagi metu kok dealer iya kaya cara waranggono sing kulon ki iki cara mobil mobil Xenia. Xenia api nenek sing nek sing ngetan ki cara mobil mobil angkota. Angkot mana? Eh mobil tahun 70-an angkota. Tadi ngalor ngidul, ngalor ngidul, ngalor ngidul, golek tumpaan. Iki wis ra iso ngrasak. Ning saiki gak ana sing numpak. Angkota mek ngalor ngidul ngusungi kursi. Tegesipun mobil angkota niku laris tanggapane bendina mlampah ngoten. Nggih Bu, nggih. Nggih. Alhamdulillah anggenipun bakul tahu niki gagungan damel. Wih, Jan, undangannya akeh. Niki iya. Dulur, tonggo, adoh, cedak, melumpuk dari situ. Iki minangka, iki unduh-unduhane tandurane Pak Juyadi. Pak Jaidi. Jaidi. Wong nandur ki bakale ngunduh ngoten to. Biyen nek jagong manten ki nek urung bar ya urung mulih. Nek enek mantenan mesti rawuh. Lah iki diunduh dina iki. Tamune kathah. Nggih to? Nggih, tangga mlumpuk dulur. Ning awake dhewe kudu iso bedane antarane tangga karo dulur. Bedane. Dulur karo tangga cedak ndi jajal? Nek umume iki ya cedak secara lahiriah iki cedak tangga. Aku ya cedak tangga, kuwi ancen bener. Ora iso tetep cedak tangga iki akeh sing kleru pemahaman. Ketoke cedak dulur, tapi ora. Ya piye? Cedak tangga. Saiki mung gawe contoh penak-penakan. Awake dhewe nek lara satil-satil terus sing ngendangi sik dhewe mesti sapa? Tangga. Tanggane, ya ora? Iya. Ngunggahne gendeng golek sambatan sing disambat sik dhewe sapa? Tangga. Tanggane, slametan sing diundang sik dhewe sapa? Mbah Mudin. Tanggane, tanggane. Lah duwe bojo ayu sing ngrasakne sik dhewe sapa? Tangga.
Iya. Kowem plang ngono. Nggih, siang menika makarya kalian grup Rukun. Rukun budaya. Rukun budaya mijil saking Lego Wetan. Ning ketok nek gak rukun dina iki. Lah kok iso? Alah wong liyane krem putih lha kuwi kok coklat dhewe ngarep kuwi piye? Iki yoga A iki. Heh? Yoga A. Yoga A. Asu. Ngono kok ngarani rukun. Andum seragam. Lah kae malah sing tipungan kaosan tok kae. Era kenduman, era kenduman seragam, gih. Siang niko, Bapak Juhadi ngrawakan kadang-kadang Manggolo Putri Dumas. Rene nduk cahayu, sing guri. Ini nduk. Yo, leh menik-menik. Kene nduk, kene nduk, kene. Deprono nduk. Asmanipun sinten cahayu? Wis ngerti asma apa urung? Asmane kok ketok iki nganggo bahasa Indonesia? Dari mana? Bogor. Walah. Ora mudeng basa Jawa. Ora mudeng basa Jawa. Takon ana bahasa Indonesia. Rumahnya di mana? Padas. Hah? Padas. Padas. Oh, Padas nek. Cah Padas kok masuk ora mudeng basa Jawa. Padas kok ora mudeng. Padas mana? Belakang. Padas satu. Padas satu. Oh, putrane pun sinten? Bayuni. Hah? Yuni. Anake sapa? Yuni. Yuni nyeluk buke jangkar. Anake sapa Yuni? Putrane pun sinten? Bu Yuni. Bu Yuni. Sekolah kelas pinter dek? Kelas 7 cita-citanya dari apa? Dokter. Dokter? Dokter ini gak melet-melet ngunuh kuwi. Dokter awin gak melet-melet aja. Ini ngeneng. Dokter ki, wis ngerti dokter tau ya? Sampun tenan. Dokter ki seragamnya rupanya apa dek? Warnanya putih. Apa? Salah, putih ini nenggonku pocongan. Salah. Gon gue dokter nganggu batik dok. Kok bisa? Wah bisa toh. Putih ki pocongan kok. Gawanannya apa dok? Yang dibawa. Wajar jadi dokter apa enggak? Yang dibawa dokter itu apa? Sing digawa dokter kayak apa? Pacul mas. Pangot jadi ini. Oke, bisa joget. Sip, Manggolo, 1, 2, 3, 4 pilih yang paling bagus, yang paling ganteng nomor piro? 1, 2, 3, 4 nomor berapa? Ketuk. Nomor? Nomor? Hup, mati prono. Wes, nek ngerti wes tamat, sing paling ganteng nomor piro, Dek? Gak ada yang ganteng. Iya wis, entek pasaranmu. Rene, Rene, Rene mas. Ngenyak, ngenyak, Rene, Rene, Rene. Kok muni orang ranek sing ganteng ini lah rumah samu. Jenis apa mas? Miko. Miko, oke. Aduh, mau Dumas. Ih, wis kenal Dumas sih? Gugung. Nek mbok inget iki Dumas sih ayu pelek. Ngelek. Salamu muni ngelek, podo toh. Oke, jogetnya lagunya apa man? Capek gunung di dangdut nih, dadados. Yes, say, oi, oi. Yeah.
gete iki karo aki iki apik iki lho. Nan. Kuwi meneng ana. Lho, piye iki joget gaya anyar ki ngene iki? Gaya tugu ki yo ngene iki. Tugu. Jegegrek ngene iki. Ora obah bener. Pun apa meleh, Nduk? Heeh, wis neneh rono. Wes, wes rono, Nduk. Salin, salin, Nduk, salin. Rana, Rana. Sarana, Rana. Rana wis ngerti apa, Rung? Kowe iki arep ngejak sapa kok umet-umet awake nyel lambene kok blabek. Ampun apa meleh? Balik. Ampun. Salinmu ning ndi, Nduk? Neng kono, bisa gedang. Salin kono, Nduk. Ngah, ngih, ngah, ngih. Wis, di situ. Oh, iki. Ya rene, Nduk. Sayo, rene, rene, rene. Hop, iki. Hadap sana. Namanya siapa? Afia. Rumahnya? Pokok bahasa Indonesia apa bahasa Jawa? Sagarep. Oh, Sagarep. Oh, oke. Okay. Manggolo, iki sing iki. Mas. anu, Manggolo bringosen kabeh wis. Oh, kowe kok nek umbah jenenge sapa le? Mas Mutno. Mas Mutno. Oke. Okay. Sekolah kelas pira, Mas? Kelas 3. SMA, STM, SMK? SD. Cita-citane dadi apa, Mas? Maling. Oh. Ora apa-apa, maling iki yo cita-citane apik. Perlu diamini. Allahumma. Yeah. Allahumma. Jo jo jo. Mulane cita-citane sing apik. Gak wani dek wedi dek. Wedi dek. Arep guyon ngarepe wedi. Cita-citane dadi cita-citane apa mung diamini piantun kathah. Engko muga-muga citane iso terkabul. Nah, cita-citane dadi apa? Sing apik ae sing dhuwur pisan gak apa. Engko nek kedurun ceblok. Ora apa-apa, ceblok ketampani. Cita-citane dadi apa, Mas? Manut sing dhuwur. Eh, mana sing dhuwur? Sing dhuwur ora enak. Sing dhuwur pasang terop iki. Wes ngene, penak-penak tak wae cita-cita. Heeh. Iki mesti iki. Kowe besok ya rabi. Rabi. Oh iya, ya nek boso rabi, heeh rabi. Cepet nek jawab. Oke. Nek rabi, awakmu milih sing ayu apa sing elek? Sugih. Kowe iki nek ditekoni slenco kowe iki. Sing ayu apa sing elek? Pilihane sing ayu apa sing elek? Malang. Sing ayu lah. Oh iya. Sing tuwek apa sing nom? Malang. Sedengan. Sedengan. Pokoknya sedeng ya. Terus sugih apa melarat? Ya sugih. Rondo apa perawan? Pertanyaan lu jenemen. Piye to? Eh, iki tenanan iki mumpung enek piantun kathah kok diamini. Rondo apa perawan? De perawan. Oh iya, de perawan, Mas. Kowe ngerti bedane perawan karo rondo? Gak menabe. Lho, kok gak penak iki iki genah-genah ben ngerti kabeh. Kowe ngerti bedane perawan karo rondo? Ketoke mumet nang sirah. Wis ngerti bedane perawan karo rondo apa ora? Entuk mulih ora. Gubuk asmara katur monggo. Je. Aku masih maju satu yo. Masuk joget, masuk joget. Oh.
Iki mundur. Ha iki ngarep. Jogete apik dhewe ya. Amplope tambahi. Serampat. Ala aja ditekep ae iki, culne. Wis. Yo. Siap gerak. Si. Iya. Yo. Jogete apik ya. Seh. Yo. Bocah padas kok ora iso joget iki apa? Yo. Ja, sa. Jogetmu kok rapi enak, kerismu copotan, kerismu copotan, kok kita gak bawa enak. Ganti perahu layar. Dandut perahu layar. Yah. Tinggal melayu. Oh, pacar. Nggih. Wis, tak susul ning kono. Heeh. Tak dol ya ora payu, nguculi pisan. Nggih. Sawetawis guyonan kalian Mas Dwi minangka Sang Subo Manggolo. Para tamu, para sedahan, sebagai acara penutup di siang hari ini, nggih menika doa penutup katur panjenenganipun Pak Suroso. Saged jengkar malih paring berkah pandonga lumantar doa penutup. Mangkih paripurna menika fotone saged kasih kekriyen sedaya saged ndedonga langkung rumiyin mekaten. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Sumangga para rawuh kita dedongak miturut kesagetan sarta kapitayan agami ingkang rinasuk wondene ingkang agaminipun Islam sareng-sareng kawula. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim.
Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma inna nas'aluka salamatan fiddina wa afiyatan jasadina wa barakatan birizkina wa taubatan qoblal mautina wa rahmatan zal mautina wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawin ala nafi sakartil maut wa najatam minanari wa abandal kisab. Rabbana la tusi kulubana ba'datana wa plana miladunga rahmatan innaka antal fab. Allahumma ya Allah ingkang kagungan sifat rahman lan rahim, kawula ing mriki sedaya nuwun pateng panjenengan ya Allah. Mugi-mugi temanten kekalih anggenipun gebyur wonten samudraning bebrayat lelumban wonten samudraning asmara tansah manggih kasarasan kawilujengan karajan sarta kabagyan. Allahumma ya Allah ingkang kagungan sifat moho welas lan moho asih, mugi-mugi temanten kekalih inggalo pinaringan putra ingkang soleh utawi solihah, liripun putra ingkang bekti dateng tiang sepuhipun kekalih, akhiripun saged murakapi tumrap nusa bangsa negari sarta agaminipun. Allahumma ya Allah kunduripun para tamu sak sampunipun pahargian paripurna, mugi-mugi tansah pinayungan ingkang wilujengan winengku ing karahayon tebih rubeda sami kala lan pancabaya bagya mulya panggih sedaya keluarganipun ingkang tinilar wonten dalemipun piyambak-piyambak. Robbana atina fiddunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa sallallahu ajmain. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Makatan wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih matur nuwun Bapak Suroso ingkang sampun paring pandonga panutup ing siang kalenggan samangke. Para tamu, para sedahan, saderengipun panjenengan jengkar, saderengipun panjenengan kundur, jengkar saking Palenggan, kersanipun Mas Manten, Mbak Manten sekalian Bapak Ibu tumuju wonten sak ngajengipun tarup langkung rumiyin. Mangkih menawi Bapak Ibu lan manten sampun tumuju wonten ngajeng, panjenengan saged jengkar, saged kundur, sinambi salaman utawi jawat asto paring pangestu dumateng temanten berdua. Pramila monggo Bapak Ibu sekalian manten saged mandhap wonten ngajengan mriku, mangke nderekaken kunduripun para tamu sinambi jawat asto paring pangestu katur panjenengan. Purwo madya wasana sampun paripurna pahargyan payuwaning siang kalenggan samangke. Kula makarya sarengan kalian Sanggaryas Inul Habsari Saradan kalian kanca-kanca rukun budaya karawitan tartamtu kemawon ngelenggono ngrumangsani kathah lepat kathah kirangipun. Pramila nyuwun lumunturing Syekh Samudra Pangaksami ingkang saageng-agengipun. Mugi-mugi sedaya kalepatan kakirangan saged kalarung ing samudraning pangaksami kapendhem ing bumining pangapura satemah nukulaken waing paseduluran sae langgeng tumrap kula lan panjenengan sami. Kanthi sesanti donga slamet, slamet sing nanggap, slamet sing ditanggap, slamet sing nonton lan ngrungokke tanggapan. Wabillahi taufik walhidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Renteng-renteng reruntungan candrane lampahipun.